Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Masalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Sampeyan tak latih berpikir nubuwah nggih, kudu latihan Kang. Mun nang ngandel kula. Ning donya mampir ngombe, awak dhewe sedhe engkas yo mati. Misale umur paling rata-rata swidak 70. Bariku mati. Ketika kita mati, yang kita kenang di dunia itu hanya sujud, karena itu perintahnya Allah, wasjud waqtarib. Kita ini di dunia disuruh sujud, orang dikon sugih, orang dikon jabat, kon sujud. Meskipun kamu nggak apa-apa, punya jabatan nggak apa-apa, punya uang nggak apa-apa, tapi perintah Allah itu disuruh sujud, dan kita sujud. Soal sugih melarat itu biasa lah. Si sugih ben sugih, si melarat benar. Tapi identitas sejati kita disuruh hidup itu karena untuk sujud. Kita sudah sujud, berarti punya nikmat yang untuk membeli surga. Kemudian setelah sujud yang dapat surga kamu ngeluh perkara rati sepeda motor, perkara ra sugih teko eleke ngono. Berarti sujud itu mrung iso wala taron namtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Yaitu nubuwah. Mana masyhur. Nabi nak lagi banyak problem. Iku Nabi mlebu metu takok Aisyah, "Kenapa ya Rasulullah? Bilal kok ora teko-teko Bilal?" Terus ketika Bilal azan, Bilal kalau mau azan notok Nabi untuk persiapan sholat. Menangis Nabi seneng terus tanah warawaju. Ta'anna hakit atu samsin. Nabi terus ketok seneng, bar ketok sumpah dudang Bilal sholat tuh seneng. Arifna ya Bilal, arif ngeke istirahat sira nak ingsun ya Bilal. Yo Bilal lang sholat cepet aku ke istirahat. Jadi Nabi itu nganggap sholat itu istirahat. Mulane masyhur wa qurratu aini fi sholat, ketenangan jiwaku itu saat sholat. Umatnya dah lagi muangan atau kentol, waduh. Kalau kok jual siapa ati piye itu? Ya tapi umrah Nabi sebenarnya ngene iki. Tapi cek bedane kakean, maksud apa? Bedane ku kakean. Nabi itu nak nyifati sholat, arihna ya Bilal, kasih aku istirahat. Nabi sebagai pemimpin besar kan ngadepi perang, ngadepi Yahudi, Nasrani, ada penggulingan, ada makar, ada orang munafik sing nang ngarepe manis gurine bodoh itu kan tegangnya luar biasa, nak nuruti tegang. Tapi Nabi itu kalau tegang lebu metu terus Bilal ora teko-teko. Bareng Bilal teko arifna ya Bilal terus soweneng. Udah kalau sholat itu Nabi. Nyuwaman gitu, nyuwaman. Saking nyamane nak maca 200 ayat kae. Wani ke makmum Nabi, pinten? 200. Iku ana sahabat sing gambar, aku tahu jajal Nabi ku salat takbir, tak tinggal mulai nyembelih wedhus, tak beleh, tak klulangi, tak masak, aku mangan balik Nabi cek rakaat pertama. Ya jajal. Dhisik kan ana jam tes-tesane ngono, wani ke. Mulane Nabi cara roh tarawih model Wonokromo, model jejeran, model. Padahal Wonokromo wis apik. Wis standar. Wongnya roh tarawih ndi Blitar. Padahal Wonokromo Kudus wis apik wis. Blitar piro? 8 menit. 7. Piye wis. Iku mate Nabi Sulaiman, iku ora mate Nabi Muhammad. Rumahnya Yusuf, sama sing tukang nggawa Raja Bilqis Asif bin Barqiyah model kilat ya. Aku lho ngoten ya raja iku piye karepe iku piye. Tapi yo coba kritik saya iku ora. Sausé dikomentari wong akeh 7 menit. 7 menit itu dibagi 20. Piro iku? Min piro iku? 7 dibagi 20 piro? 1 menit 3 rakaat. 1 menit 3 rakaat ya. Lah Fatihah mau pirang huruf. Dolin. Terlalu. Makmum Nabi lo seweru 200 rakaat. 200 ayat. Nabi yo enjoy wasik, sing makmum yo asik padha pahame, padha saleh diame niku. Bar dosawenang bar salat. Mergo kaya wis istirahat wa qurratu aini fusul. Oh, itu yo keren, napa? Yo ana sahabat iseng jajal mektoni. Sinten? Salate Nabi. Ning daerah kula mboten ngerti imam wis suwi, Mas. Barno sik tinggal ngopi, cek suwi iku.
Tapi nyata loh, umpama kowe iku wis ora kudu sesoleh Nabi keduren. Misalnya kowe nyaman, misalnya Said Ali Zainal Abidin, itu beliau satu hari itu sholat 1000 rakaat. Ketika ditanya, kenapa engkau sholat 2000 apa 1000? Kata beliau itu gini. Sakjane aku pengen sholat mau 2 rakaat. Ya 2 rakaat til. Bareng bar sholat 2 rakaat, ya Allah matur nuwun Gusti jenengan rezekeni sholat ketika orang lain dalam kesesatan, ketika orang lain menikmati kebatilan, jenengan nekdir kula nikmati kesolehan, gini ku sujud teng jenengan. Kula syukur Gusti, terus takbir meneh takbir syukur, sholat meneh 2 rakaat. Terus syukur meneh. Matur nuwun Gusti, wong wis ribet urusan dunya, urusan batil, urusan gento, kok jenengan nekdir kula sholat, syukur sholat meneh wis 6. Kalau nanti jajal mau kuat 100 rakaat, tapi aku tahu lumayan tadi bang gue, aku tahu sholat ranjarak itu jadi 100 rakaat. Pokoknya sementing tahu. Lala rapati sewu makomera sampai sampun, tapi kan tahu. Maksudnya tahu gak terencana sholat 2 rakaat. Kalau saya kangen pangeran tak tambahi, kangen mana tak tambahi. Dan itu tidak plagiat, artinya orang jarak kepengen keren guys. Pokoknya seperti itu. Baleninnya ya raiso kudu harus isak, kudu berontok ke pangeran. Yo terus kesel nang dina kowe bayar kon 1000 20 Tapi kowe tak latih carane nikmati salat kayak tadi. Kita ini kan pasti mati, seorang lagi kita ini pasti mati. Dan setelah mati, yang paling kamu kenang di dunia adalah saat kamu sujud, itu pasti. Saya ulang lagi, kita ini pasti mati dan yang paling kita kenang saat kita mati adalah kita di dunia sujud. Dan itu identitas kita. Pemenang nak soban pengumuman orang-orang masar. Dulu wong-wong baduke ana cap sujud ta ora? Maksudnya ora irenge lho, maksudnya nur. Orang-orang ulama sing darani masalah baduk si apa? Asar sujud itu apa ireng ora ireng mboten. Kabeh ulama darani si mahum fi wujuhim min athari sujud itu padha be ayat yauma taral mu'minina al mu'minati yas'a nuruhum baina aidin. Dadi anggere nur wajah iku ana nur berarti ning donya sujud. Dadi ora masalah napa? Ireng ra ireng mboten niku masalah sajadah niku. Sajadah to, misale sujude suwilan sajadah wapi empuk menawa ketok ora ngecap gitu ya. Kowe sing cangkem elek ora aku. Aku kiai tetep cangkemmu apik. Kiai senengnya kowe. Mau aku cerita aku masalah sajadah kok mboten mester banget. Oh, waktu orang wong kasut itu. Nah, artinya gini loh. Nanti ketika identifikasi di akhirat siapa yang benar siapa yang salah itu Allah ukurannya itu tok. Simahum fi wujuhim min athari sujud. Yu'raful mujrimuna bi simahum fa yukhadu bin nawasi wal aqdam. Jadi orang-orang pendosa itu dilihat saja sama malaikat bagian identifikasi. Badu era nur berarti brek neng gerbong kiri. Kok batu yang nonor si mahum fi wujuhim min athari sujud. Nah, dengan status sujud yang seperti itu dan fungsinya seperti itu, faedahnya seperti itu, kowe sujud ke kesusu tangi ku piye? Wong nanti itu yang menyelamatkan kamu dan identitas kamu indah Allah. Mulai kalau nak sujud tuh tak nikmati tenan. Kalau nak sujud sewenang tenan. Senajan kalau orang-orang sholat sunat, tapi sujud kula ini kualitas A. Mereka tak nikmati tenan matur nuwun Gusti jenengan negdir kula sujud. Ini identitas saya. Sampeyan delok teng kene kitab Said Zabidi sinyare Ihya. Oh nak muji sujud sundul langit sampe huwa kulliyatuka huwa mahiyatuka huwa qauluka huwa madatuka. Sujud itu identitas kamu, hakikat kamu. Kamu dibikin ya untuk itu. Dan orang salah benar ukurannya sujud apa ndak. Bagaimana mungkin kemudian sesuatu yang jadi identitas kamu ke sujud ra betah gak tumaknina iku apa-apaanan. Dengan pemahaman seperti itu nganggap sholat itu kan spesial tenan. Ayo sebut wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Tapi kue kan ora. Waneh. Islam waneh, aneh-aneh. Coro akal nubuah. Masih gimana iki coro akal. Wah, berhubung akal meranu nubuah ya sing ngene iki wae urip sing ngene. Wae poso buka bareng muangan kok ana tet imsak. Waduh. Wae kabeh ibadah iku waduh. Bar buka asik-asike rokok kok ana adzan. Waduh. Ya Allah, salate kok guri, bareng imame salam wis pewencing terus aduh, cek eling kolake nang omah. Lah ngono kabeh daftar wali. Entar aku sing kangen inventarisir ra tak tampa yakin ra tak tampa.
Ya tapi ya kowe mati Kanjeng Nabi ya muga-muga disyafaati. Kok aku tak sing matur, pun maklumi Nabi. Niku mono ning zaman akhir. Ketika orang lain wonten niklab, wonten dugem pira-pira niku teng masjid tarawih. Ngono gak dadi zaman akhir rusak nggih niku lumayan pokoke lumayan yo. Bandingane dugem. Ampun bandingno putune jenengan Said Ali Zainal Abidin mboten kelase niku. Bandingane sing teng mriku lho dugem. Ya wis nek bandingane ngono ya luweh apik alhamdulillah. Dadi golek musuh sing ringan. Sing ra kelase ora usah ditiru no. Niki kula ampun janji nggih. Kula niku kan ge Selasa bulan yang lalu niku khatam hikam. Terus kula mulang hikam teng mriki Selasa pagi niku mumpun sekitar 2 tahun. Pokoke walhasil diparingi Allah niku khatam. Terus kula kepengin napa ngatami donga nu saniki mergi cara ulama tambah kathah tambah napa sae. Dadi ora usah sampean di perasaan ora melok ngaji kok melok khataman. Sing ngaji ya mbok paham ora ya ora roh. Sing ora ngaji pokoke ora roh padha ora roh, sing penting ditampa napa pangeran ngoten mawon. Dados kula gadah azam pokoke donga ngoten mawon nggih, nek donga ya ora usah tenanan ya apik ora ya apik. Mergo pangeran mesti napa pirsa. Jadi tenanan itu ikhlase, nak ndonga ora usah tenanan, sing tenanan apa? Mergi cara hikam niku termasuk ngeten. Hikam niku yang ngarang hikam niku jenenge Ibnu Athaillah As-Sakandari, ini muridnya Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi niku muridnya Abdul Hasan napa? Asyadzili. Kula niku sinau hikam mulai riyen, mun bertahun-tahun sampai sekarang. Tiap badhe tilem sering mau hikam. Jadi hikam termasuk madzhab ngeten, tapi aja nut kados tiyang sing ora tau mlebu masjid yo aja nut iku wali. Nah kowe gawe-gawe. Nah kowe nglakoni ngono ben dadi wali wae ora mutu niku mboten alami. Hikam itu kalau berdoa itu sekali. Kula nu nate umroh 2009, terus haji 2013. Terus kemarin kula umroh malih tahun kemarin, baru ruwah kemarin. Niku kadang-kadang berkali-kali kalau itikaf teng multazam, tapi ora tau sida donga sampai sakniki. Mergo donga mbok pisan tok, anggere donga neh. Lho pangeran ije eling kok tak elingno. Mergo hikam termasuk mengingatkan gitu. Kamu kalau doa itu jangan ulang. Karena yunabbahu iku man yajuzu alil ikhfal, yang boleh diingatkan hanya orang yang mungkin lupa. Allah ora bakal lali kok mbok elingno. Dadi kula anggere ning ngarepe multazam pe donga. Lho donga aku wingi pangeran cek eling. Wis ra sida donga. Wah agrape dongane, tapi ndak gawe-gawe lho, saya asli, maksudnya asli. Agrape dongane. Kan cek eling kok. Ya wis. Sampai kula nu teng raudhah niku akhirnya mau maca selawat, maca Quran. Angger donga seling to Gusti ngono terus. Dadi yo pancen unik, wong wali ku unik. Aja gawe-gawe lho, tapi aja nut kula. Cuma pancen hikam adzab ngoten. Wa inna ma yunabbahu amne den elingno sapa man wong ya juzu kang oleh ali ngatasi man apa alif falali. Sing oleh mbok elingno zat sing kemungkinan wong ora tau lali kok amen mbok elingno. Wingi mbok omongi, saiki mbok omongi. Lho cara kowe diutang ditagih terus iso eling. Dadi hikam adzab unik. Ya tapi udah ini wali ya tetap napa? Wali itu keliru tetap wali. Nah, ben arah wali ku bener wae tetep ra wali wis ra bakat. Tapi ojo gawe-gawe lho, syaratnya napa? Syaratnya ojo napa? Gawe-gawe. Iki kula sering diprotes wene. Gus ora tau ora jenengan donga. Jare sapa ora donga wingi setu. Kok ora donga nah, celeng. Kadang kula yang ngerasa dosa tapi piye kadang tengah ati ngoten ya akhire ya ora roh. Pokoke aku anggere pengen donga ya donga, ben ora ya ora. Pas donga ya anut wali, pas ora ya anut wali. Kadang bener. Dadi pas donga ya bener, pas ora ya bener. Tapi itu memang sebagian mazhab beliau. Jadi ini nanti saya bacakan hikam dua kata mutiara terus donga, semuanya donga sampean donga, semuanya donga. Piye-piye kita gadah sanad madhab yang diakui termasuk Thariqah Mu'tabarah selain Naqsyabandiyah Qadiriyah apa Sadiliyah. Lah Sadiliyah itu nggih hikam niku meneh mergo hikam sing aran Abdul Abbas Al-Mursi murid Abil Hasan apa Asyadzili. Sehingga orang tahu madhab Sadiliyah ya lewat kitab napa hikam. Makanya
kitab-kitab apa saja generasi setelah beliau itu nggak bisa lepas dari kitab nopo hikam. Sampai darani hikam atau iya, ini madhabi nopo atau iya, mereka atau iya itu mana nih? Singarangu nopo Ibnu atau ilah disebut hikam atau iya. Itu beliau sebetulnya ya ada orang alim yang butuh mikir jelimet kayak boten. Ya wong waras nonton mau. Misalnya orang waras begini, macam wong waras itu beda beda waras punya. Misalnya gini, saya ngambil uangnya Mustafa tanpa pamit boleh ndak? Ndak boleh kan? Terus beliau membuat makalah gini, kalau aja hafal. Mana aka antat da'iyya mimma lil makhlukin. Allah itu mencegah kamu, melarang kamu mengklaim barang yang tidak milik kamu. Padahal sama-sama miliknya makhluk. Misalnya Mustafa punya mobil, aku milik saya boleh ndak? Boleh ndak sama siapa saya? Ndak boleh kan? Mustafa punya rumah, aku milik saya boleh ndak? Ndak boleh. Kalau mengaku miliknya orang sama-sama makhluk saja ndak boleh, apalagi kamu ngaku-ngaku hal yang milik Allah. Misalnya sifat menentukan nasib itu milik siapa? Allah. Menentukan su'ul khotimah atau husnul khotimah itu milik siapa? Kamu tidak boleh. Misalnya gedeng orang, wong ngono iku mesti su'ul khotimah. Lho sing nentukan itu milik Allah. Wong ngaku barange wonge ora oleh apa meneh ngaku sing hake Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebetulnya nak ngendikan ya normal saja. Artinya ijtihad itu kan normal, tidak perlu orang pinter banget. Tapi sing roh iku wong waras ngono asli. Setelah dijelaskan kan masuk akal. Kayak tadi ndonga kok terus koyo sing mbok omongi wingi lali urung lali kok sebel elingno meneh kan masuk akal. Tapi kok jangan aku mergo ora asli wong anut-anut kan mboten apa. Jadi ini kula waca kalih mawon nggih kenangan kula ben. Jadi kenangan kulo nopo makalah sanggeng nopo hikam ya. Kulo waca Arab ya mawon nopo. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau nak maca malah bingung, biasa apalan malah maca. Jadi piyambake ngendikan mana aka antatta iya male salaka mimalil makhlukin afayubihu laka antatta iya wasfahu wa rabbul alamin. Di Allah nglarang jenengan mengaku barang yang miliknya orang lain, apalagi ngaku-ngaku hak sing milike Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita ndak boleh misalnya maksud noti yang wong iku mesti celaka, nyelakano orang itu hak sinten? Hak ya Allah. Kowe ora usah GR sok ben mesti bener, iso wae saiki bener sok ben salah. Kamu juga enggak usah merasa salah, iso wae saiki kira saleh sok ben saleh. Ya sudah itu hak ya Allah, sudah ada itu. Terus ngendikane beliau ini ilahi kullama akhrasani lu'mi antokoni karomuka. Gusti ketika saya didiamkan oleh kesalahan-kesalahan saya antokoni karomuka maka saya digerakkan oleh sifat lomane jenengan. Itu perasaannya hikam. Misalnya sampean ngerasa dosamu akeh terus rawani donga, ngerasa salahmu akeh terus ngerasa ora ahli swarga. Niku jare hikam, Gusti kula nek eling salah kula kok ora pantes mlebu swarga. Tapi nek eling lomane jenengan nggih pantes mawon. Niku dindut wong ngono niku wis dindut. Dina eling dosamu sampean akeh kan gak pantes mlebu swarga. Saya nek eling jembare rahmati Allah nggih pantes mawon. Ilahi kullama akhrasani lumi antokoni karomuka. Wa kullama ayasatni awsofi atma'atni minnatuka. Ketika saya putus asa karena sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan digerakkan lagi punya harapan karena saking melimpahnya nikmate jenengan to peparinge jenengan. Terus beliau disarah-sarah dicontohkan. Saat Umar masih kafir itu pernah gak minta jadi muslim kan enggak, tapi ketika Allah menghendaki dia jadi muslim maka jadilah Umar seorang yang muslim. Jadi orang tanpa keinginan pun kalau Allah menghendaki baik ditarik yang menjadi baik. Artinya kamu jangan percaya wong aku apa ya dadi wong apik piye, wong aku ngene. Wong sing ora tau niat apik wae iso diapikno pangeran kados sinten Sayyidina Umar. Sunan Kalijaga ketika nggarong ning gone Sunan Bonang niate ya untuk emas. Niate wae elek, tapi ketika Allah ngersakno dadi apik ada takdir yang memandu dia jadi apik, bahkan jadi wali. Itu fakul lama ayasatni ausofi, ketika saya diputus asakan oleh sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan diharapkan lagi, diberi tomak, diberi harapan oleh banyak peparingin apa?
jenengan. Jadi intinya kalau suwun khasnya madhab Sadili itu melihat sisi positif. Jadi misalnya jenengan sholat misalnya, ini rumah tenan nggih. Misalnya jenengan sholat, potensi gak diterima itu tinggi. Mungkin kita ada ikhlas, mungkin kita ada tumak ninah, mungkin kita banyak melakukan kesalahan, mungkin eling macam-macam. Itu potensi yang menjadikan kita sholatnya tidak diterima Allah. Tapi cara madhab Sadilah berpikir gitu itu tidak boleh. Kamu harus ingat bahwa sujud ini luar biasa. Banyak orang yang nggak diberi anugerah sujud. Orang bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun hidup kafir tidak pernah sujud. Kamu sekarang ditakdir mau sujud. Jadi mestinya kena sholat bersolat subuh, matur nuwun Gusti tadi saya sujud sama jenengan, matur nuwun Gusti tadi saya rukuk sama jenengan. Gak usah mikir buat ditompo pura, ijek eling terus. Nanti setelah duhur ya begitu, eling terus. Tadi ditakdir sujud, ditakdir rukuk, ditakdir sholat. Sehingga madhab Sadiliyah itu sampai mengatakan begini, orang yang beribadah meskipun sedikit dan yakin bahwa itu peparingi Allah, minnah dari Allah, itu lebih baik ketimbang ibadah banyak plus merasa kurang. Di misalnya Mustafa sholat, bersolat duhur gak marem, wah, mungkin duhurku salah terus berbadiah kamu sholat meneh. Sing kula sholat duhur tok ora usah, saking syukur kula, iku duhur kula makome. Yang nanti saya duhur kula perkarane ngene iku dene kelakuane cek ngene iku dene. Karena ketika diberi pangeran ora marem. Kurangnya, tapi kurangnya niat elek. Kayak pangeran polisi, ngono pangeran ra nampa kurang ngene kurang. Pangeran ora diwatak ngoten. Enggak terlalu prosedur, gerwong wis sujud niate apik yo. Apik. Ya mulane kula nate debat mbek jenengan kula kan bolak-balik cerita. Sampai nak sujud itu untuk menjadi sah itu kan bathuk tangan loro, dengkul loro, delamaan loro, sehingga harus sujud pada 7 anggota. Jadi menurut madhab yang asoh kalau sujud itu harus 7 anggota. Tapi ada ulama yang mengatakan cukup bathuk tok ambek sikil. Angger wis ngene jenenge sujud. Alasannya ulama ini masuk akal. Saya nak diwalik. Ono Zaid yang muslim, bathuke ditemplekno bumi niat sujud ning berhala, hukumnya kafir ta ora? Enggak jawab ya, kafir kan? Iku syaratnya anggota pitu apa asal bathuke nemplek? Mulane jari ulama sing kaul sani. Lah iya nggo murtad ora usah syarat kok nggo bener. Syarat. Lah iya sing digo murtad ora usah syarat kok sing sujud go pangeran. Wis syarat. Nang ngono ora usah syarat anggere ngono ya jenenge sujud. Buktine wis sah nggo dadekno murtad. Yo. Yo ulama yo macam-macam. Mene kok janut aku ilmune sakit. Artinya sampean ra kudu anut mazhabku. Maksudnya mergo kula lah ya sadar sebagian mazhab saya itu masalah bagi Anda. Tapi saya ikut Anda lebih masalah kan. Apa kok ora roh? Maksudnya kan gak jelas. Acuannya hukum ndak jelas. Ya karena tadi kamu sekolah di Australia, di Amerika, wong kok kancanan wong kafir. Tapi barokahnya anak-anak yang sekolah di sana, yang kerja di sana, akhirnya di Amerika ada masjid. Di Australia itu barokahnya mahasiswa, pekerja, orang kedonyan macam. Sekarang orang kedonyan di Taiwan, di Korea bikin komunitas masjid. Ya, akhirnya di bumi Allah di sana ada yang sujud. Ya itu nyata. Meskipun teori Anda juga nyata, sebagian mungkin katut widoan ngono katut macam-macam. Sama-samanya ya sudah kita berpendapat ya seperti itu. Wallahu alam yes, ya mungkin naik HP, mungkin naik ora, wallahu alam supaya donga supaya HP. Tapi kan kita tidak satu arah karena ngendikan ya seperti gejolokannya Allah dengan Nabi Ibrahim itu kan kelihatan. Malaikat Israel berjabut Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim gak terima, gak iso Israel. Aku kekasih pangeran. Mosok dipateni. Hal ra'aital khalil yumitu khalilah. Ono kekasih mateni kekasih, mesti keliru perintahmu Israel. Semuni ngono Nabi Ibrahim, kowe tetep dipateni. Cara Israel guys menarik. Akhirnya balik teng pangeran Gusti, amartani la abdin la yuridul mauta wa yaqulu hal ra'aital khalil yumitu khalilah. Ya Allah, Engkau memerintahkan saya pada hamba yang enggak ingin mati. Dia bilang, masa ada kekasih membunuh kekasihnya. Cara Israel masuk akal, bisa mikir juga Israel. Cara dia masuk akal. Jawab Allah ini. Qullahu jadi, katakan pada Ibrahim, hal ra'aital khalil yakrohu ayyal khalilah.
Ibrahim kandhani, ana tah kekasih tapi ra siap ketemu sing dikasih. Artinya kalau tidak berani mati berarti ra siap ketemu. Jadi bilang ke Ibrahim, apakah ada kekasih yang enggak siap ketemu kekasihnya? Dia malah Israel marah Ibrahim, kata Allah, enggak ada kekasih yang benci ketemu kekasihnya. Oh ya, mati saya kira. Nah, itu logika yang terbangun. Makanya dengan perbandingan logika itu akan kelihatan. Pertama koyo-koyo logika Ibrahim itu masuk akal. Tapi ketika Allah ngendikan, ono tah kekasih ra siap ketemu kasihnya. Nah, kitab Mahalli itu kitab yang menjelaskan sekian teori fikih yang tidak mansus ya, saya ulang lagi, yang nggak ada nasnya. Kemudian diulang-ulang oleh cara berpikir tadi. Nah, akhirnya jadi kitab khilafah, kitab ikhtilafat dalam Syafi'i yang paling dianut ulama seluruh dunia. Jika Habib Zain sama angke semua ulama itu rujukannya kitab Mahalli. Ya karena tadi yang nggak ada nas, saya ulang lagi, yang nggak ada apa? Nas itu ada sekian pilihan kaul. Ya sama-sama masuk akal tadi. Meskipun dalam tradisi tertentu kita tidak mungkin mempraktekkan. Kewani tak kok jenazah gue guri. Nah kemen takobal wa minna minkum takobal. Ya Karim pasti dia kok Kiai Sabreng. Jenazah gitu Allah. Tapi saya sekarang mulai curiga dengan di Arab Saudi karena tetap ada sholat gaib tapi mayatnya sudah nggak di depannya sudah. Kalau menangi rian buku-buku mayat itu tapi itu mungkin karena teknis ya, karena yang mati terlalu banyak dan sering. Nah, ketika Fatihah itu sebegitu keramatnya, sebegitu topnya, itu setan rapat, singkat cerita itu yang tadi dipimpin oleh iblis yang sedang terkapar apa? Terus sekali obatnya nggak ada, cuma dia shock karena ada surat yang turun yang melafatkan itu pasti selamat dari apa? Neraka. Nah ini gimana saran Anda? Sarannya adalah bikin orang-orang itu lupa, tidak baca Fatihah. Nah ini rapatnya iblis. Izhabu wajtahidu hatta tufilu qulubahum hatta la yaqulu hadhihi surah. Kala yuksiru qira'ataha wa la yakunu lahum ajrun wa thawabun bal yakunu lahum adzabun wa iqabun. Kemudian yang terakhir saya beri ijazah tentang Al-Fatihah ya, karena ini surat yang populer. Kalau saya ijazahi Quran 30 juz pasti sampean nggak hafal. Atau ijazah surat Baqarah, kalau mau Baqarah mau. Ijazahi surat Baqarah mau 2 juz setengah. Mau Mas Asep? Ya Fatihah aja yang gampang ya. Nah, ya kulhu Fatihah ini paket ringan ini. Tapi pahalanya apa? Besar. Ini beda ya, artinya selama ini mungkin Anda baca tapi monoton ya. Tapi ini saya bacakan teks aslinya tentang istilahnya itu mazaya itu kelebihannya Fatihah. Saya baca Arabnya dulu, nanti ini terakhir ijazah tadi kan saran-saran umum tentang sosial. Ya pokoknya jadikan kebaikan itu punya nilai sosial yang baik lah. Jadi nanti orang yang nggak amanah nggak laku, ya calon bupati, gubernur, presiden yang nggak amanah juga nggak laku. Begitu juga kiai yang tidak amanah juga nggak laku, suami yang nggak amanah juga nggak laku, istri yang nggak amanah juga. Sehingga kebaikan ini jadi nilai sosial yang dalam tanda kutip sudah keniscayaan. Yang diinginkan Allah itu seperti itu, bukan kebaikan yang dipaksakan karena kekuatan negara. Maksudnya kalau bisa kebaikan itu tidak usah dipaksakan. Memang sudah satu kebutuhan. Kayak cerita-cerita di negara maju itu, bahkan apapun jatuh itu nggak ada yang ngambil apa itu. Makanya gambarannya Mekah Medina kan gitu kan, barang jatuh nggak ada yang berani apa ngambil itu, saking sudah jadi sistem. Sehingga banyak negara di Eropa itu yang sampai nggak punya tentara, nggak punya polisi karena kebaikan itu sudah. Nah kita kan masih capek, polisinya aja capek apalagi masyarakatnya, karena ya kebaikan itu belum jadi nilai bersama. Nah kita selain ditopang negara, ada polisi, ada tentara, itu kita usahakan kebaikan itu jadi nilai bersama. Ya, tadi wa'tamiru bainakum bima'ruf. Dan kita punya reputasi yang bagus dalam bab ini.
Saya masih ingat kecil saya itu yang jilbaban hanya keluarga kiai. Sekarang rata-rata masyarakat itu jilbaban. Dulu yang sekolah SMP, SMA itu jilbaban kadang dulu malah dilarang ya, harus sama seperti itu seragamnya. Sekarang sudah boleh dan nyaman. Lama-lama yang dapat simpatik ya yang pakai pakaian model tertutup seperti itu. Lama-lama gamane cara wong golek mantu ya golek yang seperti itu daripada yang blodor. Lama-lama jadi nilai bersama. Ya ingin saya seperti itulah. Di terminal juga sama. Orang mau makan cari warung yang kelihatan ada ayat kursinya, pakai jilbab atau paling tidak dia nggak mungkin lah nyuguhkan yang tiren atau yang haram. Akan ada garansi sosial. Ada apa? Ada garansi apa? Sosial. Dengan penampilan yang soleh itu kan masa iya nyuguhkan oposan babi gitu misalnya itu. Jadi nilai sosial itu harus ya tadi harus benar-benar jadi nilai sehingga negara biar gak capek-capek. Polisi juga gak capek kan karena tugasnya corong Jawa mau ngawat-ngawati tok tapi sudah tidak perlu tegang karena kebaikan sudah jadi nilai apa bersama. Ya, ingat-ingat ya ayatnya tadi wa tamiru bainakum bima'ruf. Jadi kebaikan harus jadi nilai bersama. Terus ini problem itu yang soleh sing ora tau ngaji. Jadi bodoni tapi ngrasane ora napa. Bodoni. Misalnya sampean tak kayak wiridan. Kena maca la ilaha illallah ping 100.000 mesti mlebu swarga. Berhubung la ilaha illallah kata apik terus diiyakan napa? Diiyakan napa? Padahal la ilaha illallah pisan niku wis dadekno dakhalal jannah. Terus niatnya apik dengan memperbanyak jumlah tapi akhirnya jadi masalah secara ilmiah. Karena tidak mungkin syarat Islam membacanya harus sejumlah 100.000. Wong sitok wis dadekno swarga, no? Sitok wis dadekno. Begitu juga misalnya wong soleh, misalnya wong soleh ora tau ngaji maksudnya. Lho kula niku korbane wong soleh niku kathah, kula nganti trauma mbek wong soleh sing model ngoten. Wonten niku wonten seksine ya mohon, wonten seksine itratu Rasulillah. Kadang nu tiyang desa ya badhe kaji. Gus kula mboten wani kaji senajan kula kelar bayar. Nek napa Mbah? Wala Gus wiridane wong ra kok berjingking. Jadi dikira semua rukun kaul itu menjadi keharusan syarat sah. Karena fatwane wong saleh, maca iki nak ngubungi Ka'bah, nak roh multazam maca iki, roh sofa maca iki, roh marwah maca iki. Wis ra kok ber. Lu hamdani lho rapal. Mulane ra kelar kaji. Ya ora kelar, ya ora kuat, ya ora apal. Tetapi nak wong alim beda, wong alim Mbah kaji penting mutri Ka'bah ping 7, mulaine kok hajar wis ora usah maca apa-apa, war. Karena kita tahu yang menjadi syarat sah itu bukan kauli. Enggak ada di haji yang ada rukun kauli, semuanya bentuk fi'li. Lah nang ngapal yo kakuati, wong nak nuruti apalan, ndelok rukun sami dongane dhewe, rukun yamani dhewe, ndelok Hajar Aswad dongane dhewe, ndelok pintu Ka'bah. Wah, be dongane spesifik. Wong aku sing kiai jare wong akeh aku alim rapel. Ya pancen ra kepen ngapal lho, ora wajib ya. Sami kula. Maksud nak bedane aku rapal lu jarak ben bature wong awam. Akhirnya dikul kandhani ya. Mbah niku kabeh ku ra wajib. Sing wajib muteri Ka'bah, sing penting Ka'bah ning sisi kirine jenengan. Mengke sofa riyen be marwah. Tuhan rapal juga ora usah diwaca. Ah ngono cocok Gus, gampang ngono. Lah ning Arafah wis ngawur apa-apa penting tengok-tengok ning kono mulai tanggal 9 zawal nganti yaum apa nganti dalu sing sunate niku wis. Wah ngono cocok. Terus alhamdulillah saiki ku barokah fatwa-fatwa iku terus KBH terus kei kalungan niku donga-donga iku. Enak. Iya cocok ra cocok. Terus akhirnya iku diwaca sing iso maca, sing iso maca ya alhamdulillah iso nyewa mutawif kan. Yen tugasnya kon macakno no. Amin. Maksud kula kadang-kadang wong saleh iku kacau. Ndekne nganggep ritual kauli itu syarat sah. Mestine kudu jelas. Sing wajib iku rukun fi'li. Ora ana rukun kauli sing dadi syarat sah. Jadi wong alim itu penting. Wong saleh mbek wong alim penting wong alim. Wong saleh ku ngono Gus. Bayangno suwe-suwe terus wong tersiksa haji mergo ora iso ngambung hajar
aswad. Wong ngrasa dosa perkara reso nyekel Ka'bah hal gak penting dadi penting kena wong ngene iki pun. Wong alim kan aturane main jelas. Kaya muteri Ka'bah ping 7. Jailan al-Baita yasari penting Ka'bah dak kok sisi napa? Kiri. Semacam-macam diterangno sing gampang-gampang. Ora ndonga ya ora apa-apa, ngowah-ngowah ya ora apa-apa. Kaya wong culun ya ora apa-apa. Karena tadi sekali Anda bikin syarat itu akan dikira syarat sah. Mulane Sulam Taufik sing dikarang Habib Abdul bin Tahiru setuju loh. Di antara dosa gede iku ngekei ijabu malam yajib majibno barang sing ora wajib. Karena itu bahaya akan menjadi tasrek. Dawe Said Abdul bin Tahiru akan menjadi tasrek. Tasri'u malam yusra akhirnya kayak syariat baru. Wong nabi sing duwe Islam era majibno kowe iku sapa kok melok majibno. Nabi sing duwe Islam era atau majibno. Mulane meskipun kowe dadi tukang wiridan tetep ngomong wiridan ora wajib. Senajan kowe wiridan terus ngutang akeh misalnya tetep wiridan tapi tetep wae hukume ora wajib. Ora wajib. Lha boten niku nyata. Dhisik Nabi dinyang tahqiq ora donan tapi dinyang tahqiq. Ana wong desa kula dadi Islam, napa wajibe? Ya salat 5 waktu. Pas? Iya pas. Mboten enten wajib liyane gak. Poso wis Ramadan tok pas, nggih pas. Lucune wong desa iku fa wala azidu ala dalika wala amkus. Tenan Nabi, aku tak pasno ora luweh ora kurang. Akhirnya Nabi ngendikan man sarrahu ayanzura ila rajulin min ahli jannah fal yanzur ila hada. Kita kepen ahli swarga ya wong pas-pas ngene iki. Maksudnya itu penting secara konstitusi Islam. Sampai PPK khusyuk kaya duha wajib, tahajud wajib, qobliyah wajib, witir wajib. Repot. Kowe kiai ngono terus terkenal saleh ke sing hormat lah wong-wong yo. Jadi konstitusi itu yang gawe wong alim ora wong saleh. Wong saleh iku lam taro sebudin gawe ahlal khairi fi syai'in akdzaba minhum fil hadits. Wong saleh iku nak ngriwayatno Nabi sering ora pas mergo ora berdasar konstitusi ilmu, mau nuruti rasa. Mau nuruti napa? Rasa. Mana kula suwun ngaji wae mek wong alim sing sanate jelas, macane kitab jelas, asal usule nggih jelas. Wong alim mondok ning dhewe ra roh, dene dhewe ra roh cucu dadi kiai piye. Wong aneh no. Haddatsanil Fadl bin Sal qala haddatsana Yazid bin Arqal akhbarani Khalifah bin Musa qala dakhaltu ala Khalid bin Abdullah faja'ala yumli aliyya. Mongko tumandang sapa ikilah Khalid bin Ubaidillah yumli ingkang ngemlakno membacakan aliyya haddatsani maqul fa akhudahul baul. Barang-barang menamuli haddatsani dekne iku dumuyah. Faqama fa nadartu fil karasa indal kurasani fa idan fiya haddatsani Aban an Anas. Baban an fulan fataratu mongko ninggal ingsun ing ikilah sinten niku wau Khalid bin Ubaidillah wa qumtu qol wa sami'tu Hasan bin Al-Khawani yaqul ra'aitu fi kitab Affan hadits Hisham bin Abil Mikdam hadits Umar bin Abdul Qal Hisham hadatsan qala qaulullah ya bin fulan Muhammad qala qultu li Affan innahum yaquluna Hisham siyama Muhammad qal inna mabtul ya min kibali hadzal hadis. Dene dicoba mergo senengane ngriwayatno hadis sing ora pas kana yaqul hadatsani Yahya an Muhammad sumadda abadu annahu sami'a Muhammad hadatsani Muhammad bin Abdullah bin Qusad qala sami'tu Abdullah bin Utsman bin Jibillah yaqul qultu li Abdullah bin Mubarak. Ya walhasil niku intine niku kunane kuno nama terkenal iku dadi catut-catutan. Sing niku mawon kaedahe nama terkenal dadi catut. Misalnya ning bab Quran ben dindel nyebut sapa Mbah Munawir misalnya atau Mbah Arwani ning bab ngalim misalnya wong nyebut Raden Asnawi wong nyebut Mbah Mun. Tapi bareng diteliti wong iku ora tau ngaji. Dadi nyebut-nyebut iku pembenaran terus saiki kangge napa? Kangge pembenaran, kangge napa? Iku wis kunane kuno napa? Kunane kuno. Lah itu harus diteliti wong iku ngaji tenan ta ora. Nggih, ngaji tenan ta ora. Nak ngaji buktine apa? Karena ketika Sayyidina Ali dianggap di kelompok tertentu, Utsman dianggap kelompok tertentu, Aisyah itu terus disortir. Orang paling dekat Sayyidina Ali itu namanya ini, yang paling dekat Sayyidah Aisyah namanya ini, orang paling dekat Sayyidina Muawiyah ini, yang paling dekat Sayyidina Ali karomah wajah ini, semuanya disortir. Kalau ndak supaya dibenarkan ini dawe Mbah Mun, dawe Barwani, dawe Mbah Munawir, dawe ini itu.
Itu mulai dulu masalah. Kalau tidak ada kepastian dia ngajinya kapan, terus nak ngaji tenan tau orang mendelok biskup wae terus. Mboten masalah ini harus tenan napa? Sama nak ceritanya ini bukti kalau betapa pentingnya sanad. Kanjeng Nabi itu di satu perkebunan, nanti ada di hadis Bukhari, di hadis Muslim ya ada, di Bukhari ada. Di perkebunan. Terus karena Nabi itu kan dulu kan negara itu perang ya, kayak zaman Belanda, zaman Jepang kan posisi perang, di mana-mana perang itu kan pokoknya takut jadi sasaran kan. Nabi itu gak ketok, cara Jawa gak ketok. Walhasil terus khawatir, ono sahabat tahu kalau Nabi itu di perkebunan itu, ngendikane Abu Hurairah itu, aku mlebu ning pager iku kaya mlebune luwak. Mergo gak ono pintune no. Walhasil mlebu terus. Walhasil ketemu Kanjeng Nabi di perkebunan itu. Ditakoki mbek Nabi, iku sapa krusek-krusek? Kula Abu Hurairah, terus dijawab. Hasil terus Nabi ngendikan, cara Jawane barusan aku untuk wahyu nak mangkola la ilaha dakhalal. Wes, mboten iki cerita betapa pentingnya check and recheck ning bab ilmu napa? Ning bab ilmu. Mon tak golekno ngadepi iku ribet nak gak diterangno. Mboten sampean meneng ae sampe golek malah ra ketemu. Wes gak meyakinkan kon barang itu gak meyakinkan. Wes anut kula mawon. Apa golek dhewe? Nek pengen urip mati nah ra ketemu. Napa? Urip mati. Terus urip mati nah tetep ra ketemu no? Ya tetep urip gitu. Walhasil itu terus napa ditakoki apa iku kowe sapa Abu Hurairah, terus walhasil terus ngumumno didhawuhi Nabi mangko la ilaha illallah dakhalal. Wes Kanjeng Nabi ku yo unik. Unik ya Kanjeng Nabi ku unik. Iki lho sandalku gawa. Ya sandalku gawa nggo bukti nek kowe bar ketemu aku. Terus kandhani nek sing mangko la ilaha illallah dakhalal. Wes sandal digawa tang-otong Abu Hurairah wong lugu. Santri desa di Adausi desa. Terus diumumno. Aku baru ketemu Nabi untuk pengumuman mangko la ilaha dakhalal. Sidina Umar itu kan wongnya temram, gak penting bener cara dijuwot. Katanya wong jotosane ya rada ono sanate. Juwot terus pleng ngono cara Jawa pleng. Ngledah terus. Wes ngono terus. Mboten iki cerita betapa pentingnya ngecek. Bareng mun dijotos tiba terus. Tenan aku didhawuhi Nabi ngene-ngene terus. Umar ora pati ngandel. Ya dadi ra ngandel yo penting. Mboten ning bab ilmu ra ngandel yo penting. Saya buktine ndi terus walhasil terus dijak sowan Kanjeng Nabi bareng-bareng apa? Dijak sowan Nabi bareng-bareng. Bareng pun sowan Nabi bareng-bareng. Apa betul engkau ngendikan mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah? Terus Kanjeng Nabi ngendikan iya gini-gini. Tapi apa yang terjadi? Sayyidina Umar iku usul idzan yattaqilu. Napa idzan? Nak ngoten mengke wong ngandalno iman, tapi amal Islam ini pas-pasan. Terus dia sempat usul la tubasyir bihin nas idzan fayattaqilu. Nah ini mulane Islam itu ya demokratis. Nabi dia tapi ampun ngoten kalau semuanya dikasih tahu gitu terus mau iman tok gak mikir sholat gak mikir liya-liyan. Nah, terus hasil terus Nabi ngendikan la tubasyir bihin nas idzan fayattaqilu. Nak ngono ya ora usah kabarno manusa engkok marai mentang-mentang iman terus saenake dhewe. Tapi yang kesimpulan dari tadi kan betapa Abu Hurairah itu sahabat yang gak ngarah bodoni Kanjeng Nabi. Tapi nyatane ketika ngendikan seperti itu ya dicek ulang sampai Sayyidina Umar melok memastikan nak panjen Kanjeng Nabi dawuh. Paham ya? Nah berarti kan bukan berarti Umar mentang-mentang napa iku sing nggawa riwayat Abu Hurairah terus dindel, napa? Dindel tapi dicek, napa? Dicek. Nanti dicek terus nanti dikonfirmasi cara bahasa sana. Akhirnya dikonfirmasi terus ketika dikonfirmasi Nabi ngakoni terus Nabi diusuli. Ampun ngoten Nabi mengke wong saenake dhewe tawakal. Terus Nabi juga nggawe aturan baru, ya saiki coba kasih iman tok, menambah kasih iman tok wong ra salat ra poso terus piye.
Tapi yo aja dadekno syarat saiman kudu salat kudu puasa sehingga wong sing ahli tauhid tetap mlebu neraka. Kowe nek ngono dadi khawarit kan. Lah itu ngelola Islam ku ngoten niku. Ya kula waca iki misale cerita. Ini cerita sami itu Mu'adz dan yaqul da'ani Rasulullah fa ajabtu faqal hal tadri terus. Kunna qu'udan hawla Rasulillah ma'ana Abu Bakrin wa Umar fi nafarin faqama Rasulullah min bain azurina fa abta alina wa khashina ayyuktata adunana. Ini ceritanya Mu'adz, ceritanya Abu Hurairah, ceritanya sahabat. Jadi kita ini jagongan mbek Nabi. Bayangkan zaman perang ya, saat ini kan zaman damai. Kiai teko disambut tolak al-badru alaina. Wes enak lah pokoke saiki. Ono satpam, ono banser, ono wes macam-macam kawal aman. Ujug-ujug Nabi ku hilang. Wa khashina ayyuktata adunana. Kita takut Nabi itu diculik. Wa fazina, fakumna. Terus kita kaget. Walhasil khatan tahitu khaiton lil ansar libanin najjar. Fadurtu bihi hal ajidu lahu baban. Ini kitab kula didelok yang didelok nomor 34. Tak wacana ben kira usah mikir. Tak anggap iki ngamale Mbah Bang, ngamale Mbah Fauzan, ngamale buyut-buyut. Oh ning dadi ngamale sedanten ngamale Mbah Nur, Mbah Soleh, Mbah Asnawi sepuh. Ben seneng dibutuh kula ora pah potok ngaji ya. Mohon ketemu ya. Baris piro yo? Tengah lho sing mimpeni azurina fa abtu alaina. Mimpeni azurina. Nah ketemu kondo. Ya ngaji nganti subuh ya. Mulai langsung pinter. Nek diamuk bojomu, wong pinter kok mbok amuk. Oh, pinter aku dak nafakah ya ora diamuk, gak penting pinter. Kowe iso maca muslim ra nafakah ya ambek goblok ngekek sak miliar bojo milih ndi? Milih ndi? Sak miliar. Wah goblok tenan bojomu. Milih ndi? Kowe iso maca muslim mbek berita gede sak miliar bojo milih ndi? Muslim. Mergo sugih sing gak sing larat-larat iki. Milih ndi? Muslim. Gaya tak. Milih ndi? Muslim ngalen. Wah, wong rakus iki. Milih ndi sih? Ngaji. Wah. Mergo kowe matene kiai sing umum. Dat. Amelia jujur. Pak sampe lo jawab ya wong bingung-bingung ora usah. Enggak mboten niki kula cerita dari segi sanad. Saya enggak cerita ilmiahnya, enggak cerita sanadnya. Abu Hurairah kurang apanya? Termasuk orang terdekat Rasulullah. Mu'adz juga orang terdekat. Sayyidina Umar juga orang terdekat. Mestinya dikabari wong soleh kan langsung percaya, langsung ngandel. Ketika informasi itu meragukan, nyatanya Sayyidina Umar gak ngandel. Tapi aja niru jotose lho ya. Jotose engko lah. Sementing ora ngandele wae tiruno. Mbok nambah suwe. Mun kula terusno bumi seksine ya Muhammad. Timbang sesene kuwe kan ada sesene ya emoh. Karuan nasabe. Nah kowe karuan ramene dadi padha penting. Wa khashina ayyuktatu adunana. Jadi sahabat yo nalar ketika Nabi hilang ya digoleki. Mosok kiai hilang di Barno kan yo digoleki. Wa fasina fakumna fakuntu awalaman fazia fa kharatu abtahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta ataitu khaitan ansariban. Jadi terus mlebu kebon dhisik rak di dai pager. Terus golek pintu ora ketemu. Pintune ngerti diubengi ora ketemu. Dadi fadur tu mongko mubeng ingsun. Doh ngojo maknane bareng yo ya tak pikir alim kabeh terus sama maknane. Hatta ataitu khaitan di ansor khaitan pager utawa napa? Kebon. Fadur tubihi, maksudnya aku mubeng hal ajidulahu baban pintu ning ndi falam ajid faidan robiun yadkhulu fi jawfi khaitin min biri kharijat. Jadi ra ono pintu ternyata ning kono ono selokan, ono apa parit. Apa cara mriki ya? Kalen cilik. Sing go liwatan banyu. Terus aku blusuk ning kono goleki Kanjeng Nabi. Mestine aku ilang kowe goleki blusuk-blusuk rono. Ya, digoleki. Terus barang wis mlebu fadakhaltu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala Abu Hurairah barang ana krusek-krusek Nabi takok iku Abu Faqultu na'am ya Rasulullah qol masya'nuka kowe kok rene malah nututi rene piye karepmu blusuk-blusuk terus kultu kuntu bena adurina faqumtu fa'abtu alaina fa khashina antuk tata'udunana kowe kula goleki lha nek jenengan diculik musuh sepundi fa fazina faquntu awalaman terus
Fa'ataitu hadal haid fahtafastu kama yahtafizu sa'lab. Kula brosot nganti koyok brosote Musa. Saking senengi sahabat Kanjeng Nabi. Digolek sak kecekel. Aja sampai Nabi diculik kita ndak tanggung jawab. Lha sahabat ku ora terus kiai ini ora ono tenang. Tinggal mangan pi rokokan sak tekane. Oh, bento ibu teko. Ya dadi aku nak ra ono kowe busuk-busuk adat ku lho ning ngene. Wis iso lho busuk-busuk. Iso. Kelemon. Ya dadi fahtafastu kama yahtafizus salam. Salam ku blusuk nganti koyo blusuke apa? Musa. Wa haula innas warai. Lah harus golek jenengan kuatah niku teng mburi nggih kuatah. Cuma sing saged blusuk kula. Menawa nak Umar rodok priyayi rapati iso piye sing blusuk burera. Kan wis wong desa wae. Mulane bab pemblusukan wis biasa. Cara yemo ya ra iso kan wong kota. Kowe ra iso dadi. Iki iso desa ya. Ben kira dadi sejarah sahabat kaya apa cintane ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ora ono digoleki. Watir nak diculik dhisik kan zaman perang. Wes. Nabi ku yo ngene wes terus. Lha niku tiang-tiang tok guri kula, tapi kula sing berhasil blusuk. Nabi idhab bina alayya hataini. Ya idhab bina alayya hataini. Faman laqita min wara'i hadal haid yasyhadu alla ilaha illallah mustaiqinan bi qalbu fa basyirul jannah. Ya iki sandal iku umumno, iki sandalku. Angger wong yo ngerti nek iki sebagai bukti ki nak ketemu aku. Terus umumno mangkola la ilaha illallah dakhala jannah. Wes ora seneng deh untuk mandat ya. Wes fakultu sedene metu umum Nabi tetep teng jero Nabi ning jero Abu Hurairah metu hatani na'la Rasulillah iki sandal lorone Rasulullah bahasani bima man laki itu yasyadu alaihi nustaqinan dia qalbu basyartuhu bil jannah. Umar gak penting fadhur Pak Umar biati bena sadaya berarti dijotos pas dodo kan fakhorir tu li usti manane aku terjengkang. Jadi Umar itu menang kalah jotos sih. Sementing ora jotos sih. Nak masalah hadis kabeh kudu dicek. Dadi Imam Muslim ku ora crita jotos sih, cerita ngeceke lho. Mau nambah tiru apa? Maksudnya beb senajan to sikoh ketemu sikoh, soleh ketemu soleh ning bab ngatasnamano Nabi ku dicek. Aja sampai wong ngatasnamano ya Muhammad dawuh ngene langsung, kabeh dawuh Gus Bak ngene langsung. Lah misalnya aku dicatat Hamdani Sadat ya repot. Kurva ngersakno BS, aku ke sufi darane ngersakno BS ini. Terus dicatat terus dienggo dhewe ya repot. Rai-rai rasikoh ini kan Mas. Maksude Abu Hurairah sing sikoh wae dicek. Cuma ngeceke rasa jotos iki masalah jotose aja ya. Niki masalah apa? Ngecek. Milah ngecek memilah jotos. Ngecek ya? Lah Umar kok penting ya, bener tau jotos sih. Sing repot. Sakit Abu Hurairah. Maksudnya pancen Abu Hurairah nyon sewu wong desa mondok. Sayyidina Umar kan senior. Jadi dianggap aneh-aneh no? Atas nama Nabi aneh-aneh jotos. Boleh lah. Wes tiba kan iki sedok tiba ya. Qal irji ya Abu Hurairah. Farajatu ila Rasulillah fa ajastu bukaan. Wes maling Nabi nangis ya, nangisan Abu Hurairah nangis. Mboten ben calon-calon kiai roh nak donya ku dhisik yo proses ora karek saiki ku pidato nganggo mic salam templek dihormati dhisik ku ngaji ku untuk jotosan barang. Saiki ngaji enak. Nggih. Tolal badru sewambul. Ki alternatif sak Kang Ali itu sewambut. Bomane Hamdani nang iso ditolak Al-Badru. Padahal jare sing aran tolak Al-Badru wong Ansor, dhisik kanggo Nabi, sik kanggo cah iku yo. Menawa keberatan tapi piye meneh wanane iki yo. Dhisik tolak Al-Badru lagune wong Ansor go nyambut Kanjeng Nabi. Ya Nabi nggo anteng ra tau bodoni. Saiki go nyambut ngene-ngene iki. Cara sing aran urip ya komplain yakin. Sing aran tolak Al-Badru urip yakin. Komplain gak bro? Komplain. Kulon sering badhe disambut santri itu oleh batu ojo le cung kanggo Kanjeng Nabi sing pesti wae. Tapi adate mun ngoten Gus selan aku ora usah ribet. Tapi aku gelem ora apa-apa wis tak. Kanjeng Nabi apian. Kanjeng Nabi ne apian wong Ansor sing ora trimo.
Ada jurusan be Kanjeng Nabi mboten luwih gampang apa? Memaafkan. Terus nangis sih, fa'ajaz tu bukaan warokibani Umar. Dadi ndekne wis nangis dicorongso dipiting be Umar. Ayo, tenane Nabi kok ngendikan ngono. Abu Hurairah kalah senior nangis ya dia. Aduh. Lho niki hadis Muslim lho, sahih lho niku mangsamu gak sahih. Kira tahu toh roh iki? Ora tahu ngaji pas-pasan roh iki. Ayo, ana sing tahu roh iki. Nek iso tak kei dhuwit ngatur. Wah, roh saiki ku. Terus Hilya wis ngutip jenenge iki sing asli. Terus irji terus balane terus faidan dua alas maqala li Rasulullah malaka ya Abu Hurairah cung kena apa kok nangis terus kultu cara Jawa apa ya cara Kudus wadul ya napa wadul kultu ngeten Nabi ya mau aku malah lari laki tu Umar fa akhbartuhu billadzi ba'astani bi fa daraba baina sadaya darbatan kharitu li asti utawi usti terus kala utawi isti terus ra lho maca istun maknane bokong waca ustun istun li isti maksud tiba terjengkang lho wong Arab nak muni tiba kena bokong isik maknane terjengkang ora apa nyungsep gledah cara ya gledah ya sauni wis pokoke ngono apa gledah ke sauni ini mau pekus pokoke irji faqala lahu Rasulullah ya Umar ma hamalaka ala ma fa'alta mar kowe ku menjotos maksud tembe ku piye dadi Nabi takoki mar jujuk jotos iku maksud tembe piye ora takok ora apa kok jujuk jotos iku piye pengen ma hamalaka ala ma fa'alta ya Umar qala ya Rasulullah biabi anta umi abasta Abu Hurairah bina alaika mandaki asyadul jadi intinya itu ya ditakokno apa betul engkau mengutus Abu Hurairah untuk memaklumatkan itu. Ya gue intinya jadi natijah berita apapun dibawa orang sikoh pun orang soleh pun harus dikonfirmasi karena ini mencatut nama orang suci yaitu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lawang soleh itu anggar ono kabar apa ya yoai. Gue ngarepe Ka'bah kudu dongo. Gue nak tawaf kudu maca ngene sawangane semua ini syarat sah kan seakhir. Sampai akhir serawani kaji gara-gara ora apa. Mulane kula kilah mau ngapal ben koyo wong awam. Mestine diterangno, mbah iki ra wajib, sing wajib ngubengi ping 7 kok. Dadi pas ngapal iku wis gak beban, mergo diarani gak wajib. Kaya kowe tak arani pinter ra wajib, ngaji kan tenang, ora wajib pinter ae. Cara tak wajibno iso maca ya, wani ta ra ngaji kok ngarep ini. Ayo cara tak wajibno maca, wani gak kok ngarep ini. Ayo rai-rai ngene iki wani gak? Ra wani kan? Wani dat. Nah tak kei dhuwit nak wani. Sak ngajinan sak juta nak wani. Tangi yakin. Kowe maca Muslim, Imam Muslim tangi. Ngamuk lah ya, rusak kabeh. Ya Umar ma hamalaka ala ma fa'alta. Kowe kok terus ujug-ujug jotos sih maksudem iku piye? Terus qala ya Rasulullah bi abi anta wa ummi abasta Abu Hurairah bina alaika man laki asyhadu alla ilaha illallah mustaqinan bi qalbu basyirhu bil jannah. Terus jenengan nggih pengumuman niku ngangge Nabi qala na'am. Yo, pancen Abu Hurairah tak kon ngumumno. Lah niki hebate Umar. Tentu juga menunjukkan hebate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus qala fala taf'al fa inni akhsha ayat takilan nas 'alaiha fa khallihim ya'malun. Nggih ngoten Nabi, tapi ampun terlalu dibicarakan tentang iman tok. Engko wong rapati salat, rapati poso mentang-mentang wis iman. Ketika Sayyidina Umar usul ngoten dawuhe Kanjeng Nabi, qala Rasulullah fa khallihim. Ya wis nak ngono barno. Mesti barno iku wong ya aja disangoni iman tok engko nyepelekno Islam. Ya aja bakas Islam tok engko nyepelekno iman. Jadi fa khallihim ya barno. Wong sesuai tatanane. Ben sing diutang ya tetep nyaur utang. Aja mentang-mentang iman terus gak nyaur. Dong ya. Ya sik wae sing penting. Maksudnya aja mentang-mentang asal iman mlebu swarga utang ra disaur, bojo timbaro terlantar. Ora subuh. Subuhe kodok, ojo ngono. Ya clear ya.
Tapi Imam Muslim dawuh niki dalam konteks mbok sikoh mbek sikoh, mbok soleh mbek soleh, tetep ngatasnamakno Nabi butuh dikonfirmasi. Ojo kabeh wong ngatasnamakno Nabi. Yo repot loh. Misalnya mboten akurat, bahaya. Misalnya jujuk Hamdani muni dawuh nek sing sakake aku mlebu swarga, repot. Ribet kan? Ya, jadi terus kedua nunjukno betapa sayangnya sahabat nih Kanjeng Nabi ketika Nabi ini nyuwun sewu muncul terus jujuk hilang. Kulo nggih kuwatir Nabi nak jenengan diculik terus dong golek. Lah golek Umar menawa golek wong priyayi dadi rawani brusut-brusut. Barang kena Abu Hurairah kan wong desa dasu. Wono apa? Apa ya mau? Sulkan suwo, wae temen sulkan ho. Lah alen ben resik brusut masuk. Kowe iso cara iso. Saged yo desa-desa iki iso. Dadi intine iku clear ya dados kula suwun nek ana wong muni kala Rasulullah niku kudu dicek piye-piye menjadi aturan dalam Islam. Padha wong gawe fatwa agama mondoke ning ndi kudu dicek berdasar kitab apa kudu dicek jo sampai kabeh dadi ajaran masing-masing. Ya ribet akhirnya wong nggak ajaran ya perkara gak dikonfirmasi to ya nganti ana wong berhak kaya gawe apa ajaran. Coba kalau semuanya berlisensi sanad. Kan kepenak kan? Misalnya kados kula murid Mbah Mun, bapak kula Ki Nur Salim kan zaman ngaji BIK sing diwaca kitab iki kan aturan mainnya kan jelas. Terus diwajibno sayang santri senajan ora paham kan aturan mainnya jelas. Ngaji sing ikhlas ra perlu arep-arep salam template wong sing santrine luwih fikir timbang kiai ini kan. Terus ngaji ku wajib senajan terus diulang ora paham. Terus mau ngaji pahpoh nggih ajaran dhewe. Kalau kitabe pahpoh. Islam harusnya gini, menurut saya begini. Oh, Islam menurut saya, Islam menurut Kanjeng Nabi. Islam mau menurut saya, Islam yang mbahmu tapi Islam kok menurut saya, Islam yang menurut Kanjeng Nabi. Di atas nama Islam itu tasdiqu ma ja'a bi Rasulullah. Sing darane Islam membenarkan apa yang dibawa. Jadi enggak boleh ada menurut saya. Menurut Rasulullah berdasar sanad Bukhari, sanad Muslim. Dan areso kabeh berdasar pas ngaji. Mereka mau Abu Hurairah kurang apa nih sahabatnya Nabi wong soleh mondok ning Kanjeng Nabi. Berarti mau mondok ning Damaran mondok ning Kanjeng Nabi. Iku wae go berita dijotos Umar. Tapi ke jo niru jotose, niru ceke lho apa? Ya aja niru apa? Niru apa? Lho. Niru ceke. Ya, mohon ketemu guys, pokoknya nenggene malah nih kalau suwon apa. Kalau mungkin kitabnya kembar pentingnya golek ilmu ben ra kangelan. Mengkira kalau yang kitabnya agak kembar itu nginduk judul Babu Awalil Iman Qaulul La Ilaha Illallah. Nggih sing kitabnya boten kembar. Yang tadi itu nginduk judul apa Babu Awalil Iman Qaulul La Ilaha Illallah. Niku sekitar 2 halaman atau 3 halaman saking judul niku wonten. Ya sing kitabe boten, sing kitabe kembar nggih pun halaman pinten 34 ya. Ya sing paling mbok eling-eling fastu kama yahtafizus sa'lab. Apa? Brusut kaya brusute Musa. Lha kowe ora usah eling brusute, eling musange ora apa. Lho kok seneng ngaji niki seneng sanget, tak niati hiburan. Lho kula cara urip wis tak anggap sempurna. Wonten Habib, wonten wong masalah, wonten ini kan wong masalah. Nanti ya lengkap. Dhisik Nabi ku ya ono sing nyenengno, ono sing nanti ono ijazah carane nyaur utang, ku ya ono sahabat sing minta kok piye le Nabi carane nyaur utang. Jadi intinya Nabi ku macam-macam. Ya ono sempurna lah, ono Habib, ono sing iki Pak Hamdani wong masalah, ono wong bingung, ono wong macam-macam lah. Ya ono sing golek ilmu tenan, digo kulaan. Wes lengkap lah. Ya macam-macam wis. Wis tak ikhlasno kabeh pek-pek nur. Sekolahane hasilnya pek-pek. Sing penting kelakuan yo koyo saklek no. Fahtafastu kama yahtafizus saklek. Dados niki pengalaman guys. Dados boleh ijtihad meskipun di depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi itu saking baiknya
itu membiarkan bahkan menyuruh sahabat itu usul. Mulane diperintahno wasyawirhum fil amr. Nabi itu orang yang dapat wahyu dan andaikan punya pendapat pasti yang terbaik. Iku yang ngolehno musyawarah. Bahkan Nabi itu tidak pernah melanggar yang sudah disepakati bersama. Meskipun Nabi di pendapat pribadi, saking senengnya hasil musyawarah. Iku Kanjeng Nabi. Mulane ketika ngumumno mangko la ilaha illallah dakhalal jannah, terus Sayyidina Umar usul, ya Rasulullah tolong jangan dimasifkan berita ini. Nanti orang hanya mengandalkan iman terus saenake dhewe. Nabi ngendikan yo. Jadi ini menerima bro. Ya menerima usul. Jadi tapi yang penting di bab ini adalah kalau ada orang mencatat orang soleh, kudu dicek, dikonfirmasi. Misalnya yang terkenal Mbak Arwani dawuh ngene ya dicek, karena gue bisa takok putra-putrane. Dawuh Mbah Mun ngene kan bisa takok murid-muridnya. Engko nak ora kan repot jadi ajaran padahal ra iso dipertanggung. Masalah ini kan problemnya kan jadi ajaran karena yang diambil nama-nama orang apa? Soleh. Jadi Sadat ngene, jadi Hamdan, wong ngandel ora wajib kan enteng. Ora usah mbok cek, langsung ora ngandel ora apa-apa. Kok repot ngecek barang. La yajibu tasdiqu. Tapi masalahnya sing diambil iku nama-nama sakral. Iku dicek. Butine Abu Hurairah wong sika, wong kena dipercaya, Umar ya kena dipercaya. Iku wae gak saling langsung meneh. Nak Sidina Ali dawuh luwih terkenal ing bab iki. Tidak ada seorang pun yang bilang Rasulullah illas tahlaftuhu kecuali tak sumpah. Faidah halafa saddaqtuh. Nah dekne wani sumpah lagi tak bener. Padahal Sayyidina Ali menangi Kanjeng Nabi. Mergo mau ya ketika banyak firqah kabeh wong mencatat asmane Kanjeng Nabi. Zaman iku wis ngoten. Apa meneh zaman saiki. Kabeh nyatet kenal tokoh si A, di A, si B. Zaman iku wis begitu. Mane itu sing iki sing ngaji sanad napa? Mane gadah subjudule al-kasyfu an ma'ayibi ruwatil hadis, membuka EP para periwayat hadis. Ternyata di antara yang tersangka itu wong saleh. Lah lucu ya wong saleh kata mereka. Kalau ingin mon matur piye mo, masalah wong saleh ning bab ilmu kadang ngandelan iki probleme kan ning bab ilmu gampang. Kemarin saya sama beliau belajar ning Abu Abdul Farad ya sing ijazah itu Dawei Said Muhammad kan. Ya wis nak lakoni ya ora atas nama Nabi. Karena kalau di atas nama Nabi mosok iya Nabi ijazahno sampai jumlah itu 100.000 wae tak to blingeran. Misale syaratnya mlebu Islam sing sah kudu maca la ilaha ping 100. Repot gak kira-kira? Repot. Syaratnya ngaji kudu paham, repot gak? Wis ngono-ngono lah coba atasno Kanjeng Nabi ku apian ra tau beratno umat. Ya, jadi ini penting. Terus niki masih dari judul Al-Kasyfu an Ma'ayibi Ruwatil Hadis. Nggih, teng supaya judul jenengan. Mboten sing wau, sing ngaji sing wau. Nggih pokoke ngono lah. Angel temen. Ya eling-eling sing kama yahtafizus salab. Ya sekian misale ra eling persise, pokoke ngajine ngono salap-salap. Ya, pokoke ngajine ku ono apa? Baru golekne ra ketemu. Halaman itu batasi kok takok wong ra iso. Wah, isin-isin aku. Kena bogo kulaan kok sing biasa. Kalau nu sering grip itu kalau ini mubalek. Gus purane piye? Teng jenengan hasil kula kato cangkemmu. Terus pepean ngono. Kowe sugih aku ya. Dianggap bawa kiai sing buta royal teng nyek wong. Nggih seneng mawon kula teng ilmu seneng. Ya, jadi tadi bukti nyata kan Rasulullah orang yang sangat bisa dipercaya. Abu Hurairah ya kena dipercaya. Iku wae ngatas nama Nabi. Padahal jelas Abu Hurairah jelas menangi Nabi. Dan mondoke ning Kanjeng Nabi iku wae go berita dicek. Apa meneh kowe saiki sing 1000 Beriten saiki 1444. Terus kowe sithik-sithik kala Rasulullah. Mondok ning ndi nak mondok jenis paham ta ora? Paham ya? Rom ngaji kok terjemah apa langsung. Kancamu angkatamu ya roh nak sekolah ra tau munggah. Gurumu ya roh goblokmu. Keluargamu yang rumah kowe wis kesel. Bareng ngono sithik-sithik nyai muni kola. Aku mbok kon ngandel, ya naudzubillah min dzalik tenan. Wong Abu Hurairah sing menangi Kanjeng Nabi, mondoke ning Kanjeng Nabi. Iku muni kola Rasulullah Umar ra ngandel. Ojo nak toto sing.
Ojo niru jotos ya, niru apa? Ngecek ya. Apa niru jotos ya? Gampang. Iya ora sing dijotos sabure ora gak males nek mbok jotos luwih gede. Lah misale mujib jotos sadet malah entek. Umar kan kures ya, kures. Ora Abu Hurairah kan wong desa, mesti dijotos gak bales. Cara waliane yo. Ben kayak ngaji, tadi dhisik iku mempertahankan ilmu hadis sampai ngono iku ono cek no. Lha iku sing dimaksud inja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu antusibu qauman bijahalah fatusbihu ala ma fa'altum nadim. Terus wa alamu anna fikum rasulullah. Jadi ceritanya itu begini, ada satu kampung yang taat bayar zakat, soalnya ada satu kampung yang taat bayar zakat. Nabi itu ngutus seseorang. Barang diutus orang ini agak itu ya, agak materialistik. Gampangannya malah melintir. Saya tidak berani Nabi ke kampung itu. Kampung situ masa datang malah ingin bunuh saya. Ternyata wong iki pancen nyun sewu duwe sentimen di kampung iku ben diperangi Kanjeng Nabi. Saya ulang lagi, dekne ngekek informasi hoax iku ben kampungku diperangi Nabi. Bareng matur Nabi, Nabi pertama ya agak duka karena orang menolak zakat. Tapi Nabi kan orang yang sangat bijak, yang pertama spontan duka terus langsung ngecek, cek Khalid, ngutus Khalid. Ternyata mereka nunggu semua mau menyerahkan apa? Zakat. Asbabun nuzul ngoten. Akhirnya Nabi didhawuhi pangeran, kalau ada informasi cek dulu. Andai kan tidak kamu cek, kamu akan menumpas kampung itu dan kamu kok getun ngerasa salah apa kok diperangi. Fatusbihu ala ma fa'altum nadim. Jadi intinya saat ini wayahe berita macam-macam kowe kudu mbok cek. Kalau misalnya kowe ora ngecek paling enggak kowe ngerti wong sing ngendikan ra nabi wae lha opo dadi pikiranem. Karena mesti bener lha opo dadi pikiran. Misalnya ora mbok cek lah langsung gak tasdik kan selesai. Wong layak jibut tasdik. Berita yang sekarang kan ndak wajib kamu benarkan, ngapain dadi pikiranem. Mikir sing pasti-pasti, contohnya ora oke, nyaur utang. Angel temen. Nafakoi babonem bojomu. Lah apa kayak mikir berita-berita kelas nasional? Sing wajib ku ya nyaur utang. Nafakoi bojomu. Babonem iku apa nek nafakoi anak. Salat subuh tepat waktu. Kok mikir Jakarta lah apa mikir kelas-kelas nasional gua sono sing ngurusi sing fardu ainika lho fardu ainem iku lho piye angel-angel lho karepe ngene lho ya wong-wong rasanya utang swarga. Oh Nabi ora kersa nyolati wong sing apa utang ya cek ya. Rasa niru jotosin, no? Rasa niru apa? Jotosin. Ya, busuk era apa tiru, era apa. Terus nanti, Bismillahirrahmanirrahim. Terusnya, Ungdur Maqala Sulaiman untuk berdua. Sekedap. Diwaca niku pokoke niku wis niku mon kana yaqul hadatsani bismillahirrahmanirrahim bin barak man ahadar rajul alladhi rawaita anhu hadis Abdullah bin Amr yaumul fitri yaumul jawa dina fitr yaumul jais dina pemberian kala sun hajat ungdur mawad tafiyat dengan kala ibnu Qusay wasim bin Muhammad yakun Sulaiman kala Abdullah yani ibnu Barak raaitu rabbun wa sahibadam sahibudam qadr terwajalas li majlisan faja'altu astahi min ashabi ayyaroni jalisan ma'ahu kariha hadis hadasin Qusay kalau sami tuh ben yakul ini pokoknya cerita tentang ngecekan Sufyan bin Barak qol baqiya sadukul lisan walakin ya'khudhu amman akbal wa adbar sajane ini iku wong sing jujur tapi apa wae dindel misalnya kan banyak kiai-kiai desa saleh tapi berita apa wae ning medsos dien itu kan yo masalah bagi kita ya wong beritane ora mesti bener lha iku jenenge ya'khudhu amman akbala wa adbar dadi niku sadukul lisan lisane bener tapi ya'khudhu amman akbala Badbar, nak soleh lugune lugu, tapi berita apa wae dindel. Berita apa saja dibenar, kan ya masalah kan? Napa? Masalah. Ya intine iku wis hati-hati wis pokoke inja'akum fasikum binabain fatabayyanu. Hadatsana Qutaiba bin Sa'id hadatsana Jarir bukan saya qol hadatsana Kharis al-Awwal wa kana kadzaban hadatsana Abu Amir Abdul Musa. Mesti siap pinter sama itu sapi yakul. Jadi kalau maca cepet mergo yakin kowe pinter.
Yakin kayak gue pintar bahwa Yasad itu anahu ahadul kadzabin. Walau Yasad wa hadzat bin Sa'id Ahmad yani bin Yunus hadatsan Al-Mas Ibrahim Al-Haris qala ta'allamtul Qur'an fi salasi sinin wa yahya fi sanatin. Ngomongan ini betul. Aku belajar Quran paham 3 tahun. Tenan ya. Ngaji Nabi sing pinter-pinter ya wong ae belajar 23 pinten tahun aneh-aneh. Ada Muhammad wa Ibnu Hadatsan Zaida an Mansur wal Mughirah an Ibrahim an Al-Haris. Suwe walhasil niki cerita ulumul hadis sing penting sampean sing ati. Ya, terus niki kalau anggap selesai terus bagian niki ngaos napa mulai kitabul iman napa mun sakniki ngaos kitabul iman mulai halaman 21 sekedap kula tak ngecek kitabul iman atau mriki 21 ya kitabul iman iki tenan guyon Gas kula sekaligus kula ngijazahi teng jenengan itu terus dawuh Mbah Mun niku niki kan Dzulqa'dah Dzulhijjah Muharram terus Rajab minha arbaatun hurum. Dawuh guru-guru kita termasuk dawuh bapak piyambak sing penting hal sing cara Allah spesial kuwi nyespesialno. Misale to atom 5 ya dadi 6, 6 dadi 7. Aja sampai Allah darani spesial kuwi biasa-biasa wae. Jadi hal yang cara Allah spesial kita juga harus memperlakukan seperti apa? Ya no kuwi ra kudu spesial misale biasane ketok atom 7 ya dadi 8, nek 8 dadi 9. Misale maksiat biasane 5 ya dadi 4,5. Ya kurangi sithik. Ya syukur blas tapi rai-rai ngene iki kan sing yakin sapa angel lagi. Angel kan? Mergo ngene ya, ana iki kisah nyata. Ana wong ora bakat saleh. Aku kena apa seneng warung ning wong ayu Gus. Kowe ora sebabe, apa sebabe? Nek omah dururan mbek bojo. Lah ya kowe dosa muring-muring bojo ilang, saiki dosane model baru. Delok wong ayu ning warung. Wong ora bakat saleh ku endong ngene kena ngene itu. Lah ya dosa ring-ringane ilang, saiki nek dosa nazar ilal ajnabiyah apa? Dong. Ono nek sing walian ya, moh marung. Nang omah digekno kopi bojo, tapi ngamukan. Kowe milih ndi sing bakat-bakat saleh pas-pasan ya? Berarti ke saleh tenan. Lho nek sing saleh tenan ya ning omah, ya ora ngamukan. Tapi diamu. Milih ndi. Lo gak milih karena pilih. Lo nak ngamuk dolim, nak diamuk kucing ya. Cara Habib Umar biar Rabi dadi apa? Macan-macan Rabi dadi apa? Cara Habib Umar. Aku dhisik ya macan bareng Rabi dadi. Antine wong nek ora bakat saleh iku yo. Pilihane ngono iku. Nak ngopi ning omah uring-uringan, dosane muring-muring. Nak milih bakul ayu, dosane nazar ajnabiyah. Lah nak sing ngempet ning omah ngamukan. Lah ngamukan. Cek angel lek urip. Jadi kok. Lah ya serah to kayak urip. Ya sing ngene iku urip. Wah, gak syariat tuh. Nah, mulane penting istighfar, napa? Karena nak cara kitab hikam ngeten, niki kula eling tak apal ora ada hikam. Manusa iku sapa? Niki kak dawuh kitab hikam. Manusa iku mahasinuhu masawiya. Apike wae elek. Apa meneh pas elek. Nak dawuh bapak enak nyontokno. Kira imam masjid sing sepuh-sepuh, ngertos, Pak? Jare sing seneng ngono jenenge istiqomah. Jare sing ora seneng mau digenti wong liya. Akhirnya ra ono regenerasi mergo sing tuwek mau pensiun. Lah ya istiqomah. Istiqomah ra apik. Efeke ra ono regenerasi. Dong contoh paling gampang iku. Kaya ngaji ini kan apik. Tapi tak kono bojomu sing wae ngedusi anakmu ngelbokno sapi. Wae ribet tinggal ngaji. Aku wis rokok aku anem wis. Utawa iku sing ape nagih kowe saiki jam-jam iki kan kok barang moro mae kok jare bojomu nembe ngaos. Endo lah iya manusa iku apike wae. Apa meneh? Jadi intik malane wong kudu ndonga Rabbana dzalamna. Wong ora iso ra dolim ora iso. Wis ora iso.
Kecuali Rasulullah sepanjang maksum sekarang anak kena jebakan. Asal ijek rai-rai ini kan. Saya contohnya pilihan to atem apa? Ben roh raimu. Ngaji apa? Lah ngaji ra mesti bener. Kowe fatwa iku malah nyesanto iso wae. Angel jeneng urip wae. Lho iki akan jajal pilih apa jajal ben contohno taat sitok kowe nyontokno. Kula nu sering didolani santri mesra mbek bojone riyen anyaran kiai. Kula sakniki terkenal madzhab wis ora wani dolan. Bisa sering didolani santri sing mesra tak paham. Kowe mesra mbek bojomu mesti mbek mbokmu rapati mbok rumah. Tenan gambarang dina mboke sowan kula. Gojok rabi lali kula. Ana wong mesra mbek bojone mbek mboke tetep loyal ben ora wonge. Tak gaji ya sapa. Wong sing mesra mbek bojone dat bakso dijak, mie dijak, takono mboke. Mas saiki lali kula Gus. Katut babon iki. Angger sing ra mesra mbek bojone malah parane ya kadang mesra mbek wong liya malah dosane. Malah dosa meneh. Malah dosa meneh. Wis pokoke bener mau sing aran hikam. Manusa iku sapa? Mahasinu wa masawi. Apike wae. Elek. Wonten malih iki kisah nyata. Wong wae ning masjid nyapu turu apa ning masjid. Kiai ini seneng mergo masjid turu wis. Harus wis kiai ini dijaru-jari sik wetok. Kiai ini tenan. Iki wong ngono kok mbok buarno kaya ora ada anak bojo. Ternyata ya edo wae. Lha ono sing lucu iki ya kisah nyata. Amen ning masjid ae. Tak pikir cah saleh. Ya seteng daerah kan tak mire rata-rata kan santri kula tak takoki. Lah Pak jenengan seneng ning masjid. Enak Gus. Jedinge apik dipasangine apik. Dadi omahe ku jedinge elek. WC-ne lho elek. Masjid saiki kan WC-ne apik-apik. Engko nek wae turu awan ya metekke pasangin terus turu. Nak ning omah kan bayar Gus nek dipasangin. Ya Allah, ya. Lah tapi mbok gedhi niku sing ramekno masjid. Masjid iku ketok ana penghunine jenis ngene-ngene iki. Aduh, seneng ya ini perkara ini nyoba nyapu. Bareng tak tahu ke betane masjid ya Mbah jare apa? Aduh. Wong awam wis lucu-lucu. Ana nek crita iki ning gone daerah Tuban. Sing crita ya kiai ini, mboten wong liya kiai. Ana kiai rong kelar kaji, melarat koyo Hamdani melarat. Dolan ning wong awam sing bar kaji. Wong awam. Karepe yo ndongakno ben kelar kaji. Jebule wong awam tulen. Karepe kene yo ndongakno kan jare nek teko kaji kan dongane cek mantil. Wong awam. Walai mandek man kiai seneng kaji. Lah pancen kono Pak pesawat wong ayu-ayu ning kono. Pas ning Ka'bah yo akeh wong ayu, mandek man wong seneng kaji. Kiai oleh muwang. Apa dimangkeli wong awam ya tulen, tulus wong iki. Jujur yo. Jujur cara dekne. Aduh. Jare kiai ini kodho kula Gus, amit-amit tenan jare. Uteke dekne ku ngono, uteke dekne, ora utekku lho, uteke dekne. Intine iku nak kumpul mulane bener. Mulane dawuh Nabi wong nak ben dadi wali nomor 1 ihtimalul adha ngempet kecewa. Karena sudut pandang orang lain itu beda dengan kita. Sudut orang lain itu beda. Jadi wis ra iso. Mulane bener Luqman Hakim ke jajal piye dadi manusa mesti salah. Luqman Hakim nak ngandani anak ijo kowe piye wae tetep salah nopo. Mbok yang Inggris bener lakoni. Mosok Pak anake bantah barang, kunane-kunane jenenge anak bantah sithik-sithik. Mosok Pak terus dijak ning pasar. Bapake numpak khimar, roh khimar. Digandeng. Ah wong tuwek opo enak-enak numpak khimar anake kon nuntun. Misalnya anaknya umur 15 tahun, 14 tahun. Ada gentenan ya, yes dong kowe sing numpak, kowe sing gandeng. Anak ora sopan. Bapak yang nuntut udah lengas-lengas numpak. Akhirnya ya sing do numpak bareng. Karepe ku piye? Khimar sitok kok ditumpaki wong loro. Terakhir apa ya? Ayo cung tuntun bareng. Maksudnya ku piye? Wong khimar sitok dituntun wong. Akhirnya anake paham, oh laisa minan nas min sabil lepas saka komentare wong ora ono jalan. Wis gak iso wong gak kena komen niku. Jadi wong nek ngaji ku penak kabeh donya Gus. Lan kula nu pengagum Imam Syafi'i. Imam Syafi'i wong sing iso ngelola sosial. Wis dah kepenting kabeh ya Mas.
wonten tiyang ketemu beliau cium tangan hormat. Bareng mulai ngrasani, sapi supaya sapi. Singkat cerita ada tanggane wong iku sing matur, ya Imam Syafi'i pokoke orang yang kemarin takdim engkau itu nak ning omah iku ngrasani jeneng. Imam Syafi'i guyu, wah seneng. Berarti aku wibawa, jute ning ngarepku rawani. Tak wedek berarti Imam Syafi'i iku enteng kabeh dagem. Berarti aku wibawa, jute ning ngarepku rawani. Yo, paham kali nek dirasani wong berarti hebat. Mergo ning ngarepe rawani. Wedang kepenteng dikandani. Imam Syafi'i teng mriki sing mboten seneng jenengan ku kathah. Enak malah ra utang dhuwit aja. Sing utang-utang gak sing seneng-seneng. Nek wong ra seneng kan ra bakal utang. Dadi ra disenengi wong ya penting. Mergo orang arah. Dadi Imam Syafi'i ku barang sing sama aneh-aneh itu ora beliau dikelola apik. Lan ana wong sahabat kula, Gus bojo kula senane njaluk dhuwit ngene-ngene. Ya wis ben njaluk tanggamu. Langsung jawab, apa nih Gus? Ya malah isen loh ya. Ya penak kan? Wis mulane madzhab Syafi'i kelola. Sekarang ngaji ngene iki. Lho Gus ngaji jenengan kok ora paham-paham, malah enak to. Rame-rame apa? Soalnya dunia dianggap enteng. Mulane Sayyid Hasan nanti ditangketi. Sayyid Hasan putrane Sidin Ali, kakake Sayyid Husain. Siapa orang yang sah jadi pemimpin? Dijawab itu. Al-mutahawin bi'irdi, orang yang menyepelekan harga diri ini. Wis ra penting omongannya wong, sementing bener cara pangeran wis dilakoni, gak penting. Ya karena tadi kamu pakai ukuran apa? Ukuran mesra mbek bojo ninggal mbok. Awar mbok. Nak bapak nyontokno ngene. Bapak kok seneng, bapak seneng guyon. Ana cah mondok dilem kancane. Lomo apian takono mboke ngentekno donya. Dikirimi pira wae entek. Wali anak sing dilem mboke, anakku mondok iku irit. 300.000 awulan cukup. Takono kancane. Ndogol. Wis medhit nengane wong. Ndogol. Dadi karek sing mbok takoki iku sapa? Lah sedengan ya angel lho, ngukur sedengan. Ana cah mondok dilem kancane lomo boros wah loyal mek takokno wong tuane walah anakku boros sih ngendekno wedhus tapi sing dilem wong tuane irit takokno ya padha wong omah-omah ngene iki dat sing dilem kancane takokno bojone nek dhewe lali bojo tapi sing dilem bojone takokno kancane walah iku wis kucing iku ya setuju ya. Pokoknya manusia itu mahasinuhu masawiya. Fakih falataku masawihi masawiya. Api wae apa meneh pas. Malah elek banget tuh. Mulane disangoni mbek Allah ketika Nabi Adam medun kondonga Rabbana zalamna semua kita ini zalim. Ya semua kita ini. Ya karena tadi misalnya mana kulo bidang pengajian umum jarang purun karena nggak ada pilihan. Misalnya kulo nuruti pengajian Jobo ngaji teng pondok kulo libur. Padahal di situ ada anak Kalimantan, Sumatera, ado-ado kiai men pidato ya ora ngaji. Tapi nak ra nuruti kadang-kadang iku pernah sepuh pernah angel ngelola wong wong. Mana kulo tak mriki tak pilihno Jumat kersane nggih wae mriki nggih diutus Mbah Pang ngaos teng mriki. Tapi kan efek dari di sini saya pasti ninggalkan ngaji di rumah. Gak gampang. Nah kalau gue penak jadi Indo kau utang ada Indo iya mungkin bujumu pas ngumpul-ngumpulin jam piro sing duwe wedhus dia sapi orang mlebu ya sing duwe pemenan apa pas kerupuk orang mlebu ya sing wayang entas ya mulai ya iki ngoprene bar to ijek pasti ijek berjalan ya sudah tenang ya saking seringnya diamu sing mulai hadis niku dia niki pun mulai hadis ya mulai iman apa
Ya mau sing mulai saklap-saklap ngono. Mulai kita iman ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Abul Husain Muslim bin Hajjaj Al-Qushairi rahimahullah bi aunillah nabtati. Kelawan pertolongan Allah sarasan nabtati ngawiti ingsun wa iyahu lan ing Allah sarasan nastakfi ngalap cukup ingsun. Wa ma taufiquna rono taufik kita untuk pertolongan hidayat iku illa billah kecuali mau kersane Allah jalla jalaluhu. Hadatsani Abu Hasan wa Ibnu Harbin hadatsana Waqi'an Kahmas an Abdullah bin Buraidah an Yahya bin Ya'mar. Haun. Ha anu tahwilu sanad. Pokoke angger ha niku maknane ganti napa? Sanad. Wa hadatsana Ubaidullah bin Mu'ad ganti sanad itu penting untuk menunjukkan bahwa rawinya itu banyak napa? Rawinya itu banyak. Wa hadza hadisun hadatsana bi hadatsana Kahmas an Ibnu Buraidah an Yahya bin Ya'mar qala kana awaluman. Karena ana sapa awan qala fil qadar Basrah Ma'bad Al-Jawani fantawat tu ana wa Humaid bin Abdurrahman Al-Khimyari haji ini hale haji karone tamarane untuk umrah karone fakulna laulakina mbok yo menawa ketemu kita ahadan ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dados era tabiin ya tak baleni era napa itu ada faham tentang qada qadar dan di Basrah itu jadi perdebatan faham qada qadar khairihi wa syarrihi. Terus ada dua tabiin sing haji dan mereka berharap ketemu sahabatnya Kanjeng Nabi terus mengkonfirmasi tentang faham qada qadar jenenge apa laulakina ahadan ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fasa'alnahu amma yaqulu la fil qadar fa wafaqa mongko tepaan ana ketika kita sapa Abdul bin Umar bin Khattab dakhilan al masjid dalah aku pas haji ketemu Abdul bin Umar bin Khattab faktanaftu mongko ngrangkul ingsun bin Abdul bin Umar ana wa sahibi ahaduna an yamin wal akhir an shimali Fadhanan tu mongko nyawa ingsun ana sahibi saya kilu bakal masaran sapa sahibi al kalam ing kalam ilayya maring ingsun faqulu ya Abu Abdurrahman innahu qad dhahara teman-teman telo dhahara miki balana ing arah kita sapa nasun yaqraunal Qur'an wa yataqaffaruna golek ilmu wa dzakara min sa'nihim wa annahum yasumun an la qadarana qadari kumujud wa anal amra unufun kawitan kabeh qal fa idza laqita ulaika dados ini tabiin ini lapor dengan Abdul bin Umar di Irak di Basrah itu banyak orang yang menolak paham qada qadar. Ya di Irak itu banyak orang yang menolak paham qada. Niku cara jenengan sepundi? Maksudnya matur teng Abdul bin Umar. Abdul bin Umar terus tegas ngendikan qala fa idza laqita ulaika fa akhbirhum anni bari'un minhum wa annahum bura'u minni. Kowe nak ketemu wong sing ora iman mek qada qadar kandhani, saya ndak pernah punya urusan dengan mereka dan mereka tidak pernah punya urusan dengan kita. Maksudnya anggap ae wong liya. Mergo ciri utama iman bil qada'i wal qadar khairihi wa syarrihi minallah. Walladhi ya'udmidat yahlifu kang sumpah iklan di sapa Abdul bin Umar law anna li ahadihim misla uhudin dhahaban fa anfaqahu ma qabila wa minhu hatta yu'mina bil qadar. Wong-wong sing nolak qada qadar, ora iman mek qada qadar, umpama duwe gunung Uhud emas disodakno kabeh fisabilillah iku Allah ora nampa nganti wong iman mek qada qadar. Dadi intine ngamalo sundul langit nak ora iman mek qada qadar iku ngamale ora ditampa. Karena qada qadar ibaratun an qudratillah fi mulki. Sing carane qada qadar bahwa semua ini kerajaane Allah. Tentu semua terserah Allah. Lho nek ora iman mek qada qadar berarti Allah tidak berperan toh. Misalnya ngono, aku ora ngara sugih nek ora mergawe tenanan. Ya Allah kok mbok kilani ngono. Wis kabeh kersane. Mosok sing di dunya ora terlibat. Sekamane iman mek qada qadar kan normal, jenenge Allah sing kuwasa ya semuanya terlibat kan. Tok kowe digawe ngene iki ya kersane Allah. Kan gak iso misale wong ngene-ngene iki bergerak sendiri tanpa melibatkan Allah. Lah Allah apa dadi pangeran? Lucu kan? Mulane jare Abdul bin Umar, nek ana wong ora percaya qada qadar kandhani. Umpama duwe sak gunung Uhud mas kabeh disedekahno kabeh iku Allah ora bakal nampa sampai iman mek qada. Akhirnya alhamdulillah barokah guru-guru Madin, barokah ning desa-desa diulang syarat iman apa? Iman mek qada qadar khairihi wa syarrihi. Tujuannya apa? Ben Allah ketok pangeran, dijaya semuanya dalam kendali Allah. Sekamane ngono kene arek iso nerangno qada qadar kowe ora usah ngapalo koyo ape tes kek cilik qada ngene qadar ngene pokoke qada qadar maknane apa kabeh iku kersane Allah. Lah soal syariat ya syariat tapi tetap keyakin khairihi wa syarrihi. Malane dawuh Abdul bin Umar piye? Walladzi yahlimu fi Abdul bin Umar law anna li ahadim misla uhudin dhahaban fa anfaqahu ma qabila Allahu minhu hatta yu'mina bil qadar. Wes iku jare Abdullah bin Umar. Ngandani bocah Irak, bocah Basrah sing cerita nak tangga-tanggane ora pati iman mbek qada qadar.
Jadi sekunane kuno Irak ku masalah. Oh, nak perkarane. Semua qala hadatsani abi. Terus itu kan berdasar fatwane Abdul bin Umar. Terus beliau beristidlal. Ngene lho asal usule. Asal usulnya terus beliau cerita nak ngendikan itu berdasar riwayat sangka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdul bin Umar ngendikan sebutine hadatsani Abi Umar bin Khattab qol benama nahnu inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam data yaumin italaat mangsan muncul alina sapa rajulun sadidu bayadi siap sing banget putih klambine sadidu sawati syari sing banget putih rambute la yura ali asal safar ora roh asal usule piye wala ya'rifu minna ahadun hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnata rubataihi ila rubataihi wa du akafai ala fakhidahi. Jadi aku diceritani bapakku rupane Umar bin Khattab. Nabi tahu di tempat terbuka ujug-ujug ana wong ning ngarepe. Wonge ganteng, putih, rambutnya hitam, terus diujuk faasnat. Jadi cara Jawa ngeten. Jadi lungguhe sampai adu dengkul gitu. Cara Jawa adu dengkul terus napa? Tangane teng pupune Kanjeng. Betapa dekatnya napa? Dan itu nanti pada akhirnya diceritakan itu adalah malaikat Jibril. Dan di situ ada dialek syarat saiman. Ternyata diterangno di antara syarat saiman antuk minabil qadar. Jadi intinya Abdul bin Umar ngendikan aku majibno iman kodok qadar ora pendapatku, iku sanad sing didhawuhna Kanjeng Nabi. Intinya mau memastikan nek iku ora kok pendapatnya Abdul bin Umar, tapi sangka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berdasar dialog mek Kanjeng Nabi mek malaikat napa? Jibril. Wa qala ya Muhammad, iku rubuh tenang wae. Semono lek bingung-bingung ngoten. Dan aku ya alim, nggih omahku yo. Mos. Ya Muhammad akhbirina al-Islam qala Rasul al-Islam anta syahadu alla ilaha illallah wa Muhammadar rasul anta syahadu alla ilaha illallah wa Muhammadar rasulullah wa tuqimas shalat wa tu'tiyaz zakat wa tasuma ramadan wa tahujjal baita. Alhamdulillah ini statota ilaihi sabila. Wong pas kaji nak kuat. Terus sekolah sedekah. Lagi lucune wong iki ngene takok kok muni sedekah. Betul. Jare Sayyidina Umar qol fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu. Wong iki karepe piye takok. Umume wong takok ngowah-ngowah. Iki bar takok malah, "Oke, betul." Ya mangkel gak? Nabi jawab, "Kowe betul 100%." Jare sahabat-sahabat, wong iki karepe piye? Takok apa ngetes orang Jawa iku? Takok ta? Tapi gak jotos, Umar ini gak jotos. Jotos tuntas Jibril. Mau kan Abu Hurairah ya enteng. Lagi misalnya jotos kan Jibril. Wah. Ternyata dia kendel ya perhitungan dong. Mau Abu Hurairah kan dijotos. Bareng Jibril ya orang. Padahal dia jagal. Fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiq. Piye takok kok. Qal fa akhbirni anil iman qal antuk minabillah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi qala fa akhbirni anil ihsan qal anta budawa ka annaka tarau fa lam takun tarau fa inna yara qal fa akhbirni anis sa'a qal mal mas'ul anha bi alama minas lagi nabi persona iku malaikat Jibril. Nak kiamat kapan? Oh, gue luwih roh, gue panitia kiamat kok apa? Gawane. Nah, nak kiamat kapan? Ono gue malaikat sing ngurusi kiamat sampean gue kok takok. Mulane mal masul anha bi alama. Iku urusanmu kiamat sing tukang. Qal fa akhbirni an imaratiha tan amaratiha alamati bi an amaratiha qal antalidal amatu robba amat wis lairno tuane wa antara khufatal uratal ilah wong kere-kere sugih saiki alhamdulillah kata sing cek melarat ya tatawaluna fid dunya. Lha nek sugih kabeh malah masalah no. Malah nang kiamat kau semantola kau fala bismun sumakal ya Umar atadri manisail. Kowe roh sing takok mau sapa? Atadri manisail? Qultu Allah wa Rasul alam qal fa innahu Jibril atakum yu'allimukum dinan. Iku mono Jibril mulang takok tapi gayane takok tapi hakikate mu untung rong mbok jo. Umar ternyata di perhitungan. Paling kan Jibril ganteng wibawa mikir. Nah Hurairah kan jadi antem bae. Yo. Kan ganteng malaikat Jibril kan ganteng resik wibawa. Mikir Umar. Padahal asline mangkel. Takok nang terus niku. Oke. Tapi nyatane di baro ya. Wah, repot iki. Misalnya ngeten sing teng adat Jawa kan ono apa istilah sing maca kulhul wong mati menuju swarga itu. Ping pira to? Terus pira ya ngono. Hah? Pira bab?
Pasarannya berapa pasarannya? Berapa? Setengah ribu. Nggak tak kayak kitab ya, nggak ya mau naturi kitab. Ojo ijazahno yang ngene-ngene iki didol. Iku diwaca ye kiai mbek wong awam beda. Sami jumlahnya apa sami hasilnya? Yo beda. Jumlah yo beda. Apa jenis lah? Atau kufur? Tidak. Ya sama unimo lah. Kalau waca ya asal usul riwayat iku. Mergo iku umpama sahih iku kena nang sugih nggih bapak ra salat terus nyewa kiai sawangane khusuk ana. Togi nganggur terus beres. Piro? 100.000 nak wong sing maca biasane nak wong sugih piro sing tahlil? 200. Berarti piro nang? Ku jero sopo? Berapa? 124. Uang 124. Jadi ke 100.000. Gak jujur ben ketok nak bodoh nih mergo beda-beda kan bro. Bro yang itu? Yakin? Apa jari-jari? Krungum bro. Rip. Krungum. Gue rada bolo berarti. Ya kan acara ahli hadis penting berarti kisah tuh. Nerecel acara ahli hadis. Waman sadda. Sadda finnar. Eleng piro ya? Terus lagi. Aja melok 124 sing satu. Kula waca niki kitab Sayyid Muhammad tentang bab suratul Ikhlas wal itqu minan nar. Ya boten sampean ben ngerti. Mergo ning mengke Imam Muslim niku badhe ngritik wong saleh. Dadi sing dikritik malah ning bab niki kok wong saleh. Wong saleh iku wong apik, klunak-kluno. Justru iku bahaya nang riwayat hadis. Mergo biasane ngandelan ambek wong sing bodoni. Mana gara ana bisnis aneh-aneh sing dibodoni wong saleh ta wong fasik. Saleh. Hadis palsu sing bodon ya wong saleh. Saleh sing ra alim lho maksudnya kan bakas saleh. Bahaya wong saleh ning bab-bab riwayat. Mergo biasane niku ngandelan lho. Apa wae ngandel. Pemene awale menika Rasulullah. Suratul Ikhlas wal itqu minan nar atau wal itqa minan nar. Akhrajat Tabrani fil Kabir an Fairuz Ad-Dailami. Wa Ibnu Ukhtin Najasi wa qad khadama Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah man qara aqul wa ahad mi'ata marratin fi shalat au ghairiha kata lahu baru atan minan nar.